Go. Bapak nonton iki lho, nonton video. Gak direkam. Go. Bapak iki nonton video, belajar aku. Belajar cara ngadusi Briel, melo ta? Min delok pisan. Min, ayo. Isi? Delok apa, Bos? Delok video iki. Carane ngadusi bayi, soalnya kan Briel iki durung diadusi. Yo, gak elap karo banyu wis. Tapi iki ape nak pertama kali. Di siapa itu, Cak? Pak Impaula. Baca tadi kan Pak Impaula. Hah? Baca tadi kan. Iya, dek kowe pakare. Soalnya tak delok ono paling 7 video dek ngadusi bayi. Bayi berarti dek pasti ngerti lah apa kok ping 7 ngono kan. Terus yo sakno yo ku yo. Kan awak dhewe sok nambah view Pak Impaula kan gak kapate akeh view dek. Piro, Bos? Yo iki view-e 1.700.000 tapi kan nah iki lah subscriber-e mek 1.500.000 kan ya kapan-kapan kok aku duri cak collab ben dek tambah gede. Salah kok main bol sama Bos. Kok main nang ndi? 15 juta, Bos. Oh, 15. Cuma 2 juta. Pak Im enggak kapan gelem collab karo aku. Yo boku. Awak dhewe sok ngadusi Briel. Bisa? Iya. Bisa? Bisa. Bisa. Tahu caranya? Tahu. Jago ingat dulu waktu aku pertama kali mandiin jago ingat? Lupa. Udah lupa ya, soalnya waktu itu kamu kan masih kecil, yo. Do you wanna watch Daddy give Briel a mandi or do you wanna watch Baim Paula? Daddy. Okay. All right, let's go. Let's go. You wanna go or you wanna stay? Go. No, you said you want to follow Daddy. No. Di prank karo anakku dhewe. Mending delok videone Baim timbang delok bapake syuting ya kok ya. Yo subscribe Pak Baim iku sakno ben nambah 15.200.000 satu. Nah, aku kepo rek. Sopo YouTuber favorite arek-arek? Apa iku YouTuber artis Jakarta kok Baim Paula, Raffi Ahmad, apa YouTuber jaman biyen kaya Skinny Indonesian, Chandra Liao, Yuskat, apa nang kampung ya iku sapa ae, tolong tulis nang kolom komentar. Suun. Kok bani ucul. Sepurane aga ya. Digonang di mana? Gonang playroom? Waduh, gonang playroom. Soalnya jadengku elek, isin aku. Aku mah ngelak apa? Jadengnya Pak Impaula kayak gono, wesh. Ojok nang jadengku, jadi kayak tau no. Biar tau tak kayak tau no isin aku, wesh. Ayo, saya pindah nang playroom aja. Gak apa-apa. Soalnya kan saya ngadus duduk aku, rek. Saya ngadus Briel. Halo. Briel, ngadus Briel. Tadi kita jungkel kon. Apa sih anak ini? Cuma adus. Adus pertama ya. Enak ya umpamanya tiap 3 minggu adus pisan. Nek wong desa itu paling mimpi buruk itu nightmare ya. Kowe PT bayang no nang Surabaya sak menusu ini gak adus. Mandi time. Fast time. Wayah adus. Tak sun ya. Nah, tapi iki aku mari iki. Cukur. Mari cukur. Oh, tambah iki yo. Tambah landep. Kerira. Ya guyun. No, tambah guyu tak sun. Wi. Iki medene iki. Lho, iki tangi iki, iki tangi. Melek tapi medene turu cepeke. Melek apa merem? Merem. Gak apa-apa, iki adus sik yo. Mari adus, isok turu mana. Oke? Oke, Daddy. Ah, dia bangun. Sip. Oke, wes. Ayo cepat. Kelambine di uculi. Ini banyu nih. Wate banyu. Iya. Ojo khawatir, Lus. Keluarga aku nek adus biasae gak nang kene. Dikira waktu itu, oh ya, sak ngono apa ake-ake terus saya dikei
water heater. Ilingan water heater gue apa? Water heater masak ini ya, Bu Mina. Iya. Nah, boleh gue gak kuat deh. Gak tahan panas. Wih, kademen iki lapo aku tak kira sing akeh. Wis. Siapaan? Turu mana sih dia? Gelon dalus. Iklan ini dipersembahkan oleh Farid. Soalnya kan sampai saiki gelon. Oh, iki kelambine lumayan kan. Kayak cewek pink. Tapi iki mbiyen ngonane jago pisan. Dia turun di tukok no diisik gak ya gimana nih jago suun kabeh sing wis ngei kado nang Briel ya lain kali ojo lali bapak ibu bisa ngei kado aku ya seneng kan dia isik turun isok ngomong mater lu nih bapak ikan gak isok eh boleh boleh no Cino wo Jawa wo Jawa anak lu kampung. Bapakmu Cak Dev. Cak Dev, Cak Dev, ah takon nang bapakmu Cak Dev. Aku mau ngiron. Oh, turu mana? Ya aku jujur lur, nek anak kedua iki Briel, aku gak patokake bantu ambek ya ngurusi Briel. Salah siji alesane aku sing ngurusi Jago. Dulu gak gelem ngurusi Briel. Tapi sopo sih ngurusi Jago? Ya, Briel. Loh, Bri, kamu gak gelem tangi, ta? Hei, tangi. Kamu gak tangi nang bedroom sak menit, dong. Ya, iku di Jago. Ini dia ngelama. Tak kau nang bedroom sak menit, kau nak sopo-sopo. Gak nang bedroom, nang jeding, hei. Arek-arek biyen di diapakno karo wong tuwa sing gerakno ampun rodok wedi. Apa gak wong tuwa? Kadang-kadang kan ono sing dijogo karo mbahe. Nah, iku biyen aku diapakno rodok wedi. Dikepuki gawe kemucing, apa ke anjing. Hah? Iya bener. Ya bener kan. Hey Jago, you wanna come and look? Brielle's gonna get a mandi. She's gonna get a mandi. You wanna look? Come, come. Go, kamu gak gelem ngambung adikmu ta? Coba aku ngambung. What is ngambung Jago? Yes. Ambung. Ayo ambungan, ambungan. Gak tahan nih. Berarti cekel ya, tangan kiri leher ya kan benar ngene-ngene. Iya sih. Jadi ngene terus iki hah? Gak mesti ambil banyu sekarang. This one. Oke. This one. That ball. This. Jago ini Mesut Ozil. Mesut Ozil. Mesut Ozil. Boleh. Briel mandi. Briel mandi, betul Jago. Briel mau mandi. Mandi pertama kali ya Briel. Ya, ya. Halo. Siap? Iya. Gimana rasanya? Enak, Lurs. Nyaman ongku. Salah itu. Nyaman. Ya apa, Lurs? Lono kampung nek ngadusi? Loh, salah tak? Salah tak? Oh, yes, peranis.
Aduh, yo yo, sing cepet yo, sing cepet yo. Ngadu sih sing cepet yo. Oh, tak pikir mangamu seneng. Oh, njaluk mamamu ta? Ya, njaluk mama. Njaluk mama. Aduh, aku seneng rek. Kados pertama iki di video gawe kenangan. Ya? Ya? Engko nek wis gedhe ngadu sih papa yo nek aku gak iso adus dhewe. Uju, uju. Uju. Oke, you like it? You like it? Wis adem ya, oke ya, cok suwi-suwi. Wis mari, wis bersih. Adus pertama iki gak usah atik iku ya. Gak usah atik sabun. Setuju? Elo. Elo. Oke, ayo let's go. Let's go. Now we're gonna... It's okay. I love you. I love you. I love you. Okay. Sepurane lur, nek ono sing salah yo maklum. Adus pertama. Okay, ayo kita pakai popok. Pakai telon asin dulu. Telon asin, minyak telon. Sabar to, nak. Ojo nangis ae ta. Ojo nangis. Yo. Anget. Anget. Is that nice? Ooh, it smells good, doesn't it? Oh, this is still a bit wet, your neck. Look at that. Wow! Ooh! Yeah. Lho, kok gemetaran lho? Iya, mari aduh sih. Ya, padahal dulu nah. Bapakmu keringetan ngabeh. Oke lor, saya ini wayahe sesi anyar nang video vlog keluarga lo nang kampung jenenge takok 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 nyata takok takok. Jadi ini nang sesi iki adik keluarga arep jawab pertanyaan yang arek-arek teko kolom komentar nang video-video vlog keluarga lo nang kampung sebelumnya. Jadi tiap kali ada yang gaya ini boleh pertanyaan arek-arek mangkane ya, tolong nek arek-arek duwe pertanyaan gaya keluarga dhewe ditulis nang kolom komentar, gua ada golek, gua ada jawab. Nek durung tahu dijawab, nek wis tahu dijawab bolak-balik ya sepurane. Deloken videoku sak durunge. Ojo lali kirim pertanyaan ambek nge-like video iki. Soalnya nek bagian iki adegan iki gak payu gak tak gawe maneh. Oke, pertanyaan pertama followers. Nyoba. Oh, sawangane biru softlens kabeh. Oh, softlens kabeh. Tak duwi motoku ya. Tak duwi iki fokus opo gak, Doi? Tak duwi motoku. Motoku warnane opo? Warnane opo, Doi? Biru. Salah. Oh, tak iki titik kon. Jenggo biru. Kok jatuh bule lapo? Diskriminasi. Iya, selain itu mampu gak biayai urepe bule ya. Kan beli standarnya pasti beda. Loh, standar itu beda karena kamu kan? Nah, ini kan bule kampung beda. Gak, adek gak beli konco bule. Iya. Konco bule Jawa kabeh. Gak, aku ake Jawa ini, aku ake Cina ini. Gak, ATM lek ono bule pun harus kawin biasanya. Tapi gak kabeh bule ku motoe warnane biru, ora jarang sing warnane biru. Sing warnane biru wis payu kabeh. Iya. Iku ya paling digoleki karo bule sing. Soale moto biru ku larang. Munye yo. Kaurae. Iki gawane wis keting terus iki wis ora. Iya, munye. Durung rumahku iki aku mek ngontrak iki. Rumahku luar biasa. Di negara imajinasi.
Selawas samay ay digangkong kitang singkong, abing yun ang kinaw kumahadamang nga tara. Maaf ya yang berbahasa Sunda, suamiku ini rada gimana gitu. Tapi kamu bisa bahasa Sunda? Ngerti sedikit-sedikit dari konteks. Ya kan masih sedikit. Kamu ngerti lebih aku banyak. Aku ngerti banyak, itu tadi jawabannya. Kan ya aku dibulinan dulu konten ini gini kan soalnya biasanya aku gak bahasa Inggris karo bahasa karo jago soalnya terus bahasa ibu jago itu bahasa Inggris pelan-pelan tak ajari bahasa Jawa karo bahasa Indonesia lebih tepatnya orang lain sih sengaja jago bahasa Indonesia sama bahasa Jawa dari kita bahasa Inggris makanya ya sering-sering dulu vlognya Dewi tak tampas dia ada bahasa Inggris sih so I'll be sure to put English in my vlog. Babynya lahir di tonton vlog berikut yang lama. Ada videonya itu lahirannya BL di Surabaya. Yeah. Tapi kalau ingin tahu lokasi nama rumah sikat nama rumah sikatnya kamu harus nonton langsung ya videonya. Oh Springville ngerti ya bu. Soalnya biyen cacaku iku nang Monash gak sih dia nang Monash Caulfield ya tapi aku terus Springfield tapi gak tau nang kuno Melbourne ku daerah gitu loh Marambina terus kuliahku gue ngerti yo ay aku ya tau bro nang kuno oh tapi gak tau jenenge blas paling oh Marambina dia ngerti soalnya dia rapi nang nang Marambina ya. Oh no, ae sopo iku sing nulis? Aku duduk ondo, aku wong Australia. Ayo. Oke, semuanya lur, wis nonton video iki, ojo lali kirim pertanyaanmu sapa ngerti awak dhewe engko jawab. Suun. Thanks, Tom. You're welcome.